Oh, ditung napa? Lho, kok. Asal ora nyekel kon. Kena apa lek banter? Ndo ayo macem nang kena upah sik tolat-tole kon. Tolat-tole iku gek pelo ta maksude. Gelu guru lah, Mas. Iya, dicelung. Sito. Loro. Halo. Papat. Ya jajaran jajar jajaran ya. Jajar jajaran. Wis wis ngono tak ngono tak ketok ombo-ombo. Oh, gede gede. Duk, mati Mas ngus, Mas. Kak. Pirang-pirang jari tangan. Oh, limo. Sing iki, sing. Limo pas kabeh. Iki potang nyari. Piro? Telu. Telu yo, Mas. Telu, papat. Limo. Itu. Ono. Iki. Oh, 10 pas. Bener, lancet. Iki larane gak ngono. Berarti wis kayak larane iki, Mas yo. Kayak nek yo tak salah tak jup. Ih, belum apa nih? Ketik, bebek. Siung. Beras bersungguh, Camet. Nego sama jukur gede-gede 10. Jukur gede-gede 11 tak cukup situ. Ini kita jolong lo kan enggak? Hmm? Jolong lo enggak? Enggak, bisa. Ya terus? Wih, ngari. Ini yang dok. Oh, tadi suhu tuh.